Nuwun. Udan niku nek kados kula niku adol-adol swara. Nek mboten didhemke namek mandeg teng tenggorokan. Nek didhemke wedange jeruk, jan matenan. Kawiwitan nggih, Pak nggih, hiburan dulur-dulur saking miri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi lidawala dini kulihi walau karihal musyrikun. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Semoga Mas Nganten, Mas Galih kalih Mbak Dewi pinaringana wahyu jodoh ingkang sejati wiwit dalu menika ngantos mangke tak terpisahkan untuk selamanya dan selalu bahagia dunia akhirat sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Campur sari apa iki jenenge Han? SR. Artinya saren ngono. Sari rapet. Oh, sari rapet nggih. Campur sari kok kurang jeneng. Niki campur sari saking tangga dhewe. Saking wingking mriku pimpinanipun Dik Johan. Penyanyinipun wonten sekawan ingkang etan kiyambak menika cara mainanipun Brambang Keseng. Etan kiyambak niku Brambang Keseng. Dadi mengke nek enten lagu-lagu nggih kula gandenge. Intinipun ingkang setunggal katur jumeneng monggo Mbak Uut Tami menika saking Putri Boyolali saking erenging Gunung Merapi saking Cepogo Boyolali. Kondangipun wonten Boyolali menika penyanyi build up. Gedhe dhuwur blongor. Jan. Ngerti sampean ku sing kari dhewe ra? Apa? Dukun bayi. Apal no? Engko sak wayahe lairan ndang aku. Nggih. Lajeng ingkang tengah Diana. Mbak Putri Diana saking Inggris. Nah, menika sak menika Mbak Diana. Lajeng menika Dik Yuni. Dik Yuni menika tasih perawan. Gawanipun ingkang ngedram kalih dangdut. Nggih. Menika tasih perawan nggih setunggal wulan malih badhe palakrama kaliyan ingkang ngedram. Muga-muga ora pisah meneh. Linca-linci wae. Kula kiyambak Muhammad Kuntet Ratap Sing Nur Saiton ngaturaken sugeng dalu. Monggo kanca-kanca SR Campur Sari salam pambuka. Dados. Monggo. Deh. Udah.
niku kula tepangke asli dari Papua. Dari Papua jadi nggak bisa bahasa Jawa, namanya Mas Najwa. Benar ya, Mas Najwa nggak bisa bahasa Jawa? Oh ya, oke. Duit enggak. Bapak Ibu kinurmatan, dalam menika penyanyinipun wonten 3 nanjake penyanyi. Tak pilih sing ijik perawan calon nganten. Yuni, Jeca, SR profesional campur sari ringkes. Maya, si. Kandane Mbak Dwi. Aku muni rasan karo sing lanang. Cangkeme MC-ne ombo. Kuwi gawan bayi. Iya, makasih Mbak Dewi. Dede memang sudah disatukan antara laki dan perempuan untuk saling berbahagia, saling berjodoh-jodohan. Ternyata Miri karo Citran iso berjodoh-jodohan. Terima kasih. Monggo Mbak, nama kamu siapa? Jenengmu komplit, saka ngendi? Dadi dulur-dulur Miri sampe nek pengen nanggap kowe kan cetha. Ngono. Nggih, nderek tepang. Sik, rodok ngatan, aja cedak-cedak jarak 1 meter mergo aku 2002 itu 2022. Piye? Aku arep tindak ngilet. Jadi bukan mukrimnya rodok rono sithik ya. Alah, Pret. Nuruti penyanyi niku karepe godar nek weruh MC bagus niku arep ngetek wae. Namanya siapa? Nggih, nderek tepang dalem Uni. Uni? Jadi pegatan Uni. Kok pegatan to rabi durung kok pegatan. Uni, saking pundi Dik Uni? Nggih, mijil saking Sumber Lawang. Sumber Lawang tangga dhewe. Status tasik nyambakan nggih? Nggih. Tasih perawan ting-ting. Nggih. Turune sampun derek kabeh. Perawan kok kabeh. Jagane yoga-yoga nasar. Menika badhe ngantunaken langgam menapa kula jer manut mawon. Nggih. 6 mawon. 6 mawon. Nggih. Tak ajar bawa. Katur dateng Ibu Besan saking Miri nggih Mbah nggih. Mbah Jinap. Wedhe tenan. Mbah Jinap muga-muga ndang duwe putu dongake. Nemele. Uredine kang wasita jinarwi yen urip ning alam donya bebasan mung mampir ngombe salat kang 5 wektu kudu tansah sira lampahi iku cagak agama pakarti kang luhur ngedohken tumindak mungkar yakti urip mangya tentrem lahir batin bejo dunya
Sampun toh? Sampun, sampun. Kok aku ora krasa? Oh, lah cek perawan kok mergo. Lah ya, coba. Ya. Rada rono kok goreng ngetek nyedak aku wae to rada nengen lah ngono, Pak. Lah hawane adem. Lah iya. Ten nganten tenan Mas, dadi nganten kok hawane pasudan kene ya Allah mau kodoke wah. Engko bengi jam 12 banu goleki lenge kodhok. Ya. Bar iki terus ya, mangga. Iya. Yen sinawa ana nitra sapa wangi sing ra nandang tresno janur koneng kumlangku sapa wangi sing ra nandang uyu rasa tresno reno wangi nanging aku ora biasa nduweni kodhok tas dadi jampi tata sing tresno aku tumbo ati pamuji muga sliramu ra bakal lali Andyan sawindo tresnamu bakal Ya, ki acarane ngunduh manten, ngunduh mantu Mbak Uni. Nggone digawe Pak Bayan ki disembadani karena urip yo karo tangga mulane sone ora adoh-adoh. Son sisteme tip ya saka tangga dhewe. Saka kulon kono, itu potongan raketang 50 ki mesti tuk potongan. campur sarine ya to Campur sari wong sumpen bakal yo njuk tangga, njuk tulung tangga ya johan dhewe omahe perapatan kono. Ki shootinge ya tangga, rada rono sithik saka Nyan. Nyaen kok Nyan. Saka Nyaen. Kuwi AS video syuting gambarnya miring regane bening. Regane bening regane miring untune ompong karo ngomong ngangil ngono. Nggih, mangga dipun lajengake. Rada ngati-ati, aja linca-linci ning ngarepe Bu Lurah. tresno iki ora bener saya sawi saya tak tresno waton kowe ra bendine
to ewake rek aja enek sing WA MC-ne. Pripun? Enek sing SMS MC-ne. Piye? Kancaku sekolah mbiyen ya kene cah citran kene. Jenenge Solikin. Silikon to. Solikin iki kancaku mbok seprene kok rawani rabi ki napa? Endi omahe tan kono. Walah kin Solikin wong penake kaya ngene kok ora gelem lakoni to kin. Terusno. Uni. Sakniki sesuk tresno iki ora Katur porengge kagem Sena Putri Mbak Uni saking Sumber Lawang sampun ngaturaken lelanggan Kang Jumbuh kalian swasana tasih kalian SR campur sari ninggas wonten Dik Diana iya kanca-kanca SR makarya wih Aturaken Sugeng Daluki dateng Bulura Bupati Pak Yadi Pak Kocrit ngaturaken Sugeng Dahar monggo Sugeng Lenggan nggih Kayak sampean kok apal Mas. Wah, wong sedulur ki akeh. Oh, mongko unen-unen kiai nek pengin jembar kuburmu padang kuburmu senengano silaturahmi golek kanca sing akeh. Sak wis ameh ning apa ngulon ki lho saiki lah wong wis tuwek karep nyedaki apa to nduk nek ra ngono kuwi. Ngulon ki ning kena kacangan apa ning ndi? Nek wong pinter ya wis nyandak, nek kadang kuwi ora nyandak kupingmu ya dene. Lah wong sing cilik ya kan dijelaske. Ya, wong iki cilik. Monggo Dik Diana ngaturaken menapa manut. Nemen melih mawon. Nggih, monggo. Pun manut dhateng panjenengan langga menapa tinerbuka saking panjenengan. Oh, mboten ngagem bau. Bu langsung kewala. Aku nek nyawang wong ngene iki mare kemrungsung aku. Paringi pring kuning mawon, Nggih. Mas. Langgam pring kuning slendro menyura mangga. 6 ya. Oh, 6. Oh, kene ngerti. Apal malan. Lah, mak kleru slendro menyura to. Gara-gara Pakde kuntet iki. Iya.
ngetan kono nduk dadi tamune gen saya apal karo kowe wah iki Dian iki ngono. Lah Rene ya, Pak. Ya sing luwes. Aku dhewean iki. Ya karo sapa nduk wong nyanyi kok ngejak kanca kuwi. Ya kan sapa ngabdi dikancani. Ya engko nek mulai digrebek bareng-bareng. Oh ya. Pring kuning nyarengi sungkeme Mas nganten Mbak Uni monggo wong tuwa iku kudu diajeni kubul walidain. Nggih, leres niku Pak. Dadi dongane wong tuwa ki bakale nggawa kepenake urip nggone arep bangun bale wisma. Nggih, leres niku. Ya. Aku sok ya ngono ku ya Pak. Ya kudu ngono. Dongake ya Pak. Ya. Ya kowe sak-sake nek golek ki aja milih. Lho, kok ngono ya kudu milih to Pak. Nek ora sing sugih tumpakane montor ora ngono piye? Ora ya Pak. Sing penting ki aku siji. Apa? Lanang wis. Iya, lanang karo Honda Jazz. Kowe nyatane dipek culun ya meh pas tumpakane smash. Ya ora lho ya. Terus saya Dik Uni. Uni. Ya. Uni lho. Iya, Diana. Pring kuning
Diana. J pripun Pak De Kuntet? Kowe ra ndelok to. Bareng ana sungkeman Mbah Jinap nangis. Disungkeme karo anake wedok karo anake lanang. Tekan ati. Mergane apa nek dipikir ki duwe anak ki asine ki ya rugi. Loh, kok rugi? Lah rugi cilik digedhekke, disekolahke mbandang gedhe dipek karo Ya mboten malah bathi lho Pak. Barang gedhe ndek anak somben ndek anak siji broke mbae. Lah kan bathi to bathi putu. Bathi apa aku ki curhat kok. Ndek anak ki ra genaran kok. Nang digedhekke dirabekke malah ndek anak broke mbae susu ya mbae apa-apa mbae remuk tenan. Nggih matur nuwun Mbak Diana ning seneng kok ndek anak omah-omah ndek anak di putu ki bangga. Purun nggih campur sari SR kepareng sumeni sak watawis karena pisan menika nggih tepi saking miri kepareng wekdal sak watahipun kula aturaken dhateng Bapa Pengandaliwara. Monggo.